Makutara Mas. Ora dinyekasike. Apa wis kasempatan esuk Wahyu Makutara. Inggih kali pangertu Kakang Mas kula sampun lampahan nampi Wahyu Makutara Kakang Mas. Bojoku aku njaluk kaya apa Wahyu Makutara. Dugi pangeksan Kakang Mas bilih Wahyu Makutara menika sanes lumrahing Wahyu awujud barang. Nanging Wahyu Makutara menika kan sipating pewarah ingkang dipunaturaken saking Begawan Keswa Sidi mandhudhulaken jeneng Diampu Kakang Mas. Yen kaya mengkono aku njaluk sithik wae. Monggo kadhi pemadosi Wahyu kemawon dumateng ringking kula menika Kakang Mas. Katon legendanging sang awet gandrung Yuang masuk semua manjiman Yuang suksmo apa? Mayu ngono marang jeneng ingsun ono cahya sak sada lanang ing kene papane tak kira ono barang sing tulibono iki jebul ono satya sing ureng sak tubuh Sinakarta. Mangko Raden kepareng kula nilogrami dumateng Paduka Raden menika sinten lan pundi ingkang dados pinangka Paduka Raden. Iki ono apa sipate ngopo sak kebiaran ketok sak kebiaran hilang. Wah iki sipate ngopo Dri Raden kepareng kula tak aturuni ngopile kula menika sipating Kumara ini nami kula Raden Kumbakarna Raden. Wah Raden Kumbakarna iki kula Raden Kumbakarna namung bekal samangke kula menika sipating Kumara amargi kula sampun dangu temeken tadi. Nanging sukma kula dereng tinampi dening Gusti Kang Akarya Jagat. Ini manut aturi ya rayiku yaiku Begawan Gunawan Kuntawibisana bakal nemu kasuwargan lamun aku wis kelakon dibentuk sendang pangruwatan yaiku bakal ketemu Raden Werkudara. Paduka menika sinten Raden? Yen pitambuh marang aku Werkudara. Sinten Werkudara? Latala. Menawi mekaten Paduka ingkang kula padi. Mara Paduka ingkang kula padi supados kula saged manggih kasuwargan jati Mamendel Gus kula badhoke jeneng Gus.
Buta Pandhawa tata kadesaya Indriyaksa sara maruta Raden Werkudara kok kados tiyang bingung mados sinapa Gus? Wah, ana sing nganyani aku karo yuda karo sipating Kumara arane Raden Kumbakarna nang bar tau del nganggo bojo Wancaraka ilang ora ana ngarepanku. Wah, iki minggat nanti mekaten nggih Gus. Menika wau sipating Kumara sukmanipun Raden Kumbakarna ingkang sampun manggih kasuwargan sakti awit dipun ruwat dening Raden Werkudara. Dene sukmanipun hical manunggal kaliyan Raden Werkudara manjing wonten tis kiringipun Raden Werkudara. Sumur bagé menika saged dados piandel mangke waduka nemahi perang Baratayuda Jaya Binangun Gus. Menika minangka jangkep kegiatanipun Raden Werkudara kendhis kanan sampun sinungan gajah situ Gajah Sena. Dene untis kiring sampun sinungan kegiatanipun saking Raden Kumbakarna. Mila kang saking menika Gus sampun dipun tenggo para kadang wonten ing pendopo Ngamarta. Monggo kuwatir kondur dhateng Praja Ngamarta Gus. Ya iki
talaga kadilan monggo pasuran ucap